Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, iki aku ning sawah. Delok jagonge, alhamdulillah karo nek nandur anu, nek nandur lombok ibuku. Adit, jangan ke situ, Nak. Ana ndi? Arep nendi? Ya Allah, ya. Alhamdulillah. Wis tinggal nunggu tuwek. Alhamdulillah iki jagonge ya. Wis wah. Wis biasane orang ngejak bocil, ngejak bocil. Dadak melok barang. Alhamdulillah urip. Buke nanduri. Nanduri lombok. Aku gak ngerti pas aku ora ning kene, Lur. Nek nanduri lombok karo pake. Enak dhewe ae tibane sawah. Cah cilik iki nyapa melok iki? Cah cilik iki nyapa melok iki? Cah sitok nang ndi? Ya, Bu. Oh, cah sitok nang ndi? Cah sitok. Mas Gafur to. Kae lho. Masa? Alhamdulillah. Atane kulon kae lho sing marang idul kae lho. Wae panen, Mbah. Mune wong sing wae panen, Nak. Nah, baca Al-Fatihah dulu. Baca Al-Fatihah. Sama Mas Gofur. Gak boleh. Ayo. Jagonge wae loro-loro ya, Bu. Jagonge wae loro-loro. Wahe telu ya, alhamdulillah. Loh, enek sing telu, Bu. Jagonge.
Enak sing wae telu. Alhamdulillahirrabbilalamin. Manirrahim. Kiyaumiddin. Ya kana budu. Alhamdulillah. Alhamdulillah jagonge telu-telu lur. Iki alhamdulillah yo iseng-iseng dinge nyegati parine bae ya Allah lho. Gak iso matun. Isane sukete wis dhuwur-dhuwur wis ketel. Ya alhamdulillah. Mari mlebu mundur. Napa? Halo. Sopo to? Nyendang to ngomong. Halo. Delok jagung, delok anu dulur. Pari alhamdulillah wis jebul murah, jagungnya ya wis jantan. Aja lali dukung di subscribe, di live. Di live, like, di like dulur. Komen mohon di subscribe, komen dan di share. Di share. Dah. Halo. Halo. Halo, assalamualaikum. Salam. Ayo, Bu. No cut kanggo video ini. No cut. Aku mau nang YouTube. Mau nang YouTube dan viral. Viral. Oh, gak viral. Nggih kenang-kenangan. Mbak kok iso R ora wedi? R. Wis aku ni R. Ibu kok bisa, Bu? Bisa. Rari ru rari ru. Riri rarari ru. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Dalam hati enggak apa-apa. Ayo, ayo. Ayo mantuk, ayo. Yuh. Sandalku langsung timbuk. Nanti cuci. Gak apa-apa dipakai ae. Kita nyolong pari. Iso. Apa, Bu? Iso pora lewat. Aku langsung 1, 2, 3, 4 100 juta. Ya Allah, lu nune. Mau jalan nanti.
Ganyang ganyang aku ner. Suwak suwak suwak. Ya urung wayahe kok. Ora rambat ngono lho. Nek kono merambat. Delok kono yo engko kesel adit. Kak mama ayo mulai. Gak kesel. Kesel adit mukamu aku. Adah kok kono kesel aku. Mas ayo mulai ayo. Masya Allah remendine kae. Yo mas are ngobengi neh kesel aku. Boter macak nih ya, ngapain pecah nih kok? Api ya mbak, hari ini mbak. Oke dulur, tak tutup video nih ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, taruh ke depan ya.